Iki kok Ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petereo. Den apa? Ndara apa? Oh, genah udu. Ndara kok guyune kok nganti nging-nging. Wah, Ndara Janaka gundule atos. Kowe kok dadi Janaka kuwi Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara Kakang Semar. Tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendrik. Gegeden kok slendrik ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge? Ngendi, Truk? Kok Selakanda Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo Bandara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selakanda Warubinangun? Piknik Dharma Wisata. Cahedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa ning embok ora arti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ra. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda. Jaya Binangun Kakang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men. Apa ya? Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning